mawon. Kowe iki menungso sing dakah angah kepengin angakai jagat. Kowe dadi putra mantu ing Demak Bintara, kowe isih ora trima kepengin dadi sultan ing Demak Bintara kanthi dalan nyitra Ratu Semenanjung amarga nggawa parti Sorobet. Kang Mas arep penangis. Karepet Katuran Piris. Kalenggan menika kula sampun dipun pundhut minangka putra mantu ing Demak Bintara. Nanging sakiting ulang kalih sarit kula pinuwun sewu. Mboten wonten seratan jroning manah. Kula milik kami bawan ing Demak Bintara. Karepet kedong jero kena dijajaki. Atine menungso ora iso dijajaki. Upama pengen dadi sultan ora kowe bet. Nek iki Haryo Penangsang. Sopo Haryo Penangsang? Putu Gabah Patah ana ing Demak Bintara. Anak Surawiyata Dipati Dagan Lasem ora kowe ben. Kowe iki mung anake wong Pandeglang, anake wong desa, gaweane nyengkelang arit. Kowe ora pantes dadi sultan ing Demak Bintara ben. Kang Mas arep penangis. Karep Pancen kula ngrumaosi kula tiyang ajekling. Kirim ajekling bali-bali lungan bebasanipun. Kula namung namung sakyogane Bapak Kebo Kelung. Nanging katuran Gresik. Estunipun kula tasih kusuma rembesing wantu iki sing atopo. Sinten Bapak Kebo Kelung? Menika yoganipun Eyang Bajul Sengara nggih saka Sengara Pengging Sepuh Handayeng Ningrat. Duk nalika wonten geger ing Mojopahit inggih dipun dikulaken Bupati ing Belambangan Minak Dali Sinten. Sinten ingkang saged nyirep Ratu Kulawan boten sanes namung Eyang Bajul Sengara. Eyang Pengging Sepuh Handayeng Ningrat. Ngantos kaparingan putri Triman Ibu Retnawati menika awit saking parinirmanipun Sinuwun Prabu Brawijaya ing Mojopahit menika maratelaken menawi kula menika tasih darah biru. bet. Mbok kowe eling jamane jaman Demak Bintara. Ora jaman Mojopahit. Mula bet Ratu Semenanjung ulungke karo aku bet. Kula mboten mangertosi. Ulungke Lajeng kados tunggangan kula ngulaken. ulungke ora. Kula mboten beto. Ulungke ora. Kula mboten. Ulungke ora. Ulungke bet. Saestu kula mboten Ulungke. mangertosi. Ulungke. Weluh. Kang Mas arep menangis. Arep. Kakaipun kula ngaosi dhateng kejero. Nanging selagipun cacing tidak mungkin. Napa maneh kula menungso ingkang anggen rasa. Kula sambil dhateng diri pribadi. Yen ngono bukteke karo Penangsang. Ampun kepataken dhateng. Ora.
kula niku ingkang nggadahi sepeda. Ya. Disilih niku kalih tiyang rak mboten napa-napa to. Merga napa? Wong kula sing gadah kalih sing nyilih niku tetep suwe sing duwe. Sak suwe-suwene sing nyilah, isih suwe sing duwe. Pripun Kang Mas pripun? Sepeda sak Suwe-suwene suwe-suwe sing ngilang. Nek isih suwe sing duwe ya. Cocok. Bener kowe iki. Ana undho kacang ning gendol ae kowe. Ngunduk kacang urung panen kok. Kon ngunduk kacang. Si Jawa. Yo bangetan. Misah wae kowe radil. Sing cedhak kowe iki aku kudune kowe ngrangkul aku lho malah ngrangkul karebet. Nun sewu Kang Mas Penangsang, rak sampun pas. Yen pun pisah pun rangkul kalian Kang Mas Renadiren, kula ngrangkul Yayi karet. Yes, ya Yayi. Kanjeng Ratu. Oh,